Nduk. Tantuk pindho, Nduk. Ya. Ombenono. Ayo. Ombenono. Suramrata Jayamarata gerbuten aku para Kurawa urung marem rasane atiku lamun durung bisa ngremuk Kurawa 100 yen perlu tinimbang negara iki kanggo rebutan Ngastina bakal tak obrak-abrik. Ilir-ilir tandure Leren sik ya, Truk. Nggih, Mas Gareng. Lakon Mahyu Katentreman kuwi bake rena-rena ya, Le. Nggih. Kari tokoh sing nampa mangke niku sinten Gandeng sampun cetha niki mangke sing nampi
Ndara Janaka mila nggih versinipun kathah. Wonten malih Wahyu Katentreman menika ingkang nampi menika Ratu Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa niku wonten. Ingkang nampi Ndara Werkudara wonten, sing nampa Bapak Semar niku nggih wonten. Ngono. Nggih. Kantun ingkang dipun kersakaken kalian piyayi ingkang nanggap menika ingkang pundi? Lah, gandeng nuwun sewu Bapak Sri Widodo menika ingkang dipun kersakaken Wahyu Katentreman ning tokoh utama adalah Arjuna. Mila nggih, mbok menawi menika wonten versi ingkang radi benten. Iya, ya janjane ana sing ngarani jare Wahyu Purbakayun. Nggih, ning janjane Purbakayun niku enten piyambak. Ning yen disinau Purbakayun, nggih to. Purba niku ngendhaleni, kayun niku karep. Wong niku yen pengen tentrem kudu pinter ngendhaleni karo kekarepane utawa hawa nafsune. Ngono ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Dadi niki pancen sengaja kula gabung Purbakayun kalian Wahyu Katentreman. Mila kala wau Pak Gino ndangu dumateng kula, Mas teng YouTube kok lampanipun mboten Katentreman, ning kok Wahyu Purbakayun. Lajeng kula matur bilih Purbakayun kalian Katentreman niku maknanipun sami. Nggayuh tentrem. Nggih. Sing jenenge wayang king napa Mas Gareng ngantos ripalungguhan samangke kok tetep lestari, tetep dipun tresnani, dipun tanggap dening para piyayi-piyayi kados Pak Dodo ngeten niki karana kejaba hiburan. Lakon niku donga. Lho niku. Lakon niku donga. Kenapa kok Pak Dodo ki ngersake Wahyu Katentreman? Muga-muga sak rampunge pagelaran iki keluarga saking Bapak Widodo menika tansah pinaringan katentreman. Ngono kuwi. Ngono ya, Truk. Nggih. Yen wong bersih desa nika ngapa kok dadak nganggo lakon Semar Mbangun Kayangan? Kayangan sing tegese jiwa utawa karakter utawa moral. Pamriye sakbubare wayangan wiwit saka pejabat perangkat nganti tekan masyarakat kuwi morale do apik, satemah desane dadi maju. Lho ngono kuwi. Ngono. Nggih, mila mboten enten nadyan ana langka wong mantu kok lakone niku Abimanyu Ranjab. Niku langka. Ning nate niku riyen teng Kediri niku nadyan to mantu ning sanes Abimanyu Ranjab sing kersake malah Bisma gugur niku enten. Bisma gugur. Nggih, ngoten niku. Ning wangsul menika namung gumantung kapitadosan utawi kapercayan. Yen kanggone nuwun sewu kagem Bapak Widodo menika pancen ya niate nyuwun panjurung pangestu lan lantaran pagelaran wayang menika mugi-mugi tansah pinaringan rahayu mekaten. Iya, mangka sing jenenge wayang kulit kuwi mesti umume iki lak digelar wanci bengi. Nggih. Wiwit jam 09.00 nganti jam 3:30 utawa menjelang subuh ngoten nika. Niku sakjroning wanci dalu piyayi ingkang kersa wungon, kersa melekan mirsani wayang lan sinengkuyung lambaraning rasa anggenipun nyambung rasa kalian Gusti nyenyuwun marang purbane Hyang Agung. Niku mangke sok-sok niku gedhe dayane. Merga gamane wong Jawa niku siji sabar, loro niku melek. Merga wong melek, wong prihatin ning dibarengi karo ati sing positif, mula ya dayane gedhe. Nggih, ngoten niku. Oh iya. Yes, muga-muga sembada Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki ingkang kaesti mligine keluarga Bapak Widodo. Nggih, pancen ingkang dipun suwun kados mekaten. Ewadene wonten bab ingkang kirang meranani penggali anggen kula atur pasugatan Pak Dodo, kula nyuwun gunge samudra pangaksami. Yen pirembakan awal menika supados kula nganti waranggana 6 ning menika wau nembe darurat. Paranggone ingkang sowan nalika siang Mbak Lia Sundari menika kepeksa bedol kondur dhateng Sragen karana putra putrinipun menika nembe nandhang sakit. Ngono. Nggih, ngoten niku. Mila ya sing jenenge ibu ya, yen nganti putrane sakit sapa neh sing nggula wentah sapa neh sing ngopeni yen ora ibu merga sing cedhak karo anake sok-sok ibu. Iya. Nggih, ngoten niku. Mila nyuwun gunge samudra pangaksami. Upami Pak Widodo terus gelo, Pak Dalang kula potong pun mboten saged wonten lunas. Ayo. Oh iya. Nggih. Ning ora bakal piyayi ngono kuwi, piyayi sembada ngono njur pancen ya
Kuwi ya pancen situasi kondisi pancen kaya mengkono tidak memungkinkan, Truk. Nggih, bener, nggih. Yo, saiki gemene wektu. Iya. Wis ra krasa isahene. Ha iya. Jam pira? 3:15. Iso 3:15 iki lho. Usume iki jam iki malah bundet mandeg. Iki malah buandang ora. Nggih. Tur kowe ya nyuwun ngapura udakara 3:30 awake dhewe kudu tancep kayon. Ha iya. Mergo sesuk bengi isih nyambut gawe. Iya. Kagem para warga masyarakat ing Geno kok kirang marem dalu menika linjing dalu saged nusul Nang ngendi? neng Kalimantan Tengah. Oh, minggat lek kuwi ora. Nusul lumantar streaming ngono lho. Oh iya, Pamundhut apa to rong sing tunu dipinangkani iki mau, Truk? Sing klasik kutut manggung lho kuwi. Iki perlu wektu dawa kok iki. Ha iya, Kutut manggung dhisik, sing dikersake ora ana liya kejaba Bukesi Rahayu. Lah menika ugi wonten sing ngersake Sinom Cengkok Grandel ingkang nembang Bukesi. Wah, nggih, jan piyayi kangen kabeh ya niki. Heeh. Nggih. Nggih, mang pinangkani rumiyin Bukesi. Alon-alon kutut manggung Slendro Menyura. Nggih, Mas Petruk. Nggih. Mengke niki lek suarane mboke lelah niki diteruske anak-anak. Oh, beres. Kabeh. Didum ngoten nggih. Wis siap sedia anak-anak kabeh. Oh, nggih. Wis. Pokoke diratakne piye carane iso jalan ngono. Ha iya. Monggo, Bu Kesi. Istirahat. Wis ketara liyan kesel ya. Ha iya, Pancen ya sing jenenge umur iki tidak bisa berbohong ngono kuwi ya. Ah iya ta. Bola-bali yen wis umur yen wis 24 ngono kuwi ya. Urung ya. 40. 40 pinten Bu Kesi? 40. Alah, lara sah dikandhake, umur kuwi rahasia. Oh iya. Ya dianggap ae sik 17. Wah, 17 diwalik ora. Lah iya. Ora apa-apa diman-iman suarane ya. Ya sing anak-anak iki mbantu mboke. Ya Nah, iki ya malah pilek bocah iki. Wah, ya. Ning ambak Umi iki pilek kaya apa suarane tetep apik kok. Ha iya, Ya, Nduk. Neng plan. Ha ha. Jajal munggah. Yo.
tanduk, Nduk. Yo. Anggung manas hati Nah, Nduk, tanduk pindho, Nduk. Ya. Nah, Nduk. Yo. Jangger mbokmu. Aku krungu suarane Umi, awak kesel ngono dadi sehat. Iya. Mata ngantuk, merem malah ora. Dadi padang ngono lho. Iya. Mergo swara ki duwe kekuatan dhewe ya, Truk. Nggih, ngono kuwi. Eneng lho sing piyai kakung iki edanan karo swara nganti diluruk tekan dindi, mongko nuwun sewu wajahe ya ora sepira. Dedeke ora sepira, kulitane ya ora sepira. Ning anggere nyuwara iki gawe wong gemes ngono ki ana. Ha iya, nggih. Yen pangapunten Pak Cahya nggih. Nggih. Dalem kan penggemar panjenengan kalih Bu Kesi nek wonten Jombang. Oh ngaten. Badhe ndeplok jampi menika kula mirengaken swantene panjenenganane Mbak Kesi. Dados sederek kula Pak Sri Widodo. Nggih. Sakmenika kan nanggap panjenengan kula aturi nyuwun kutut manggung. Oh, nggih, nggih. Nggih. Bar menika nggih kutut manggung nggih. Halo? Bar menika. Niki wau napa niki wau? Lah nggih niki wau. Oh, niki wau to. Nggih, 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 nggih. Nggih matur sembah nuwun dipun minangkani panjenengan nggih Mbak Kesi nggih. Asmanipun sinten, Bu? Dalem Bu Suparni. Oh, Bu Suparni. Nggih, Nggih. menika nek mboten kenten nun sewu dalem besanipun Pak Sri Widodo. Nggih. Alhamdulillah, nggih, nggih, nggih. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Nggih, sehat selalu jenengan. Nggih, nggih, amin pangestu panjenengan. Matur Nggih. sembah nuwun. Nggih, lenggahe tasih teng Jombang napa mriki? Jombang. Oh, mboten. Oh, nggih, nggih. Ah, nggih. Iki lho dipunduti kutut manggung. Ha iya, iki tegese sambil menyelam minum air. Ngono kuwi. Heeh. Yo, nek nek Yo. Mangga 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 Ha he ha. mangga mangga Ha he ha. mangga mangga He ha ha. mangga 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 Nana. mangga Ibarate wong nandur ngunduh ngene iki. Ha iya, wis bocah yang ngene pancen ya apik upinge lek nggen klasik-klasik ngene iki malah ndruk. Ha iya, niki yo modern yo apik kaya kabeh apik. Mung spesiale bangsa sing alus-alus ngono. Heeh. Lanjut Om, neh Om. Yo. Pinarak ing kangsa Nek Oh, Mbak Diajeng. Ayo bantu mboke. Enak.
nyendal-nyendal ngono ya. Ha iya. Ora pengalaman kulino nyendal-nyendal ngono iki angel basa ngono kuwi. Wis kena ketok. Kaya wong wedok saya lemu. Biasane Pripun, Pak? biasane mangane akeh. Ampun ngoten. Ngapa? Ampun ngoten. Ngoten piye? Isin kula. Ah iya. Tegese yen lemu kaya sampean iki atine tentrem ngono. Amin. Ah iya, tentrem no. Ah iya. Nana. Sugeng rawuhipun. Sinten, Pak? Hah? Para lenggah, para tamu sedaya, para tamu sedaya. Ayo. Para tamu sedaya. Nggih. Nah, matur nuwun Mbak Diajeng. Yo, masuk gending. Yo. Par, yo winong, yo nong. Melek nong, melek. Yo wis jan. Bola-bali aku niteni angger wong lek lemu gampang teklak-tekluk ngono kuwi. Ha yo. Serong karuan kancaku kuru ya langsung turu ya enek. Ngene jenenge kari kapribatene dhewe-dhewe. Ayo. Ayo, wah bawon nganyelne. Mobile dipalangne ning arep garasi ora iso mlebu aku. Ayo. Tak goleki kuncine renek gek dikancing kabeh pintune. Ayo, Mosok. Ngono kuwi wah jan arep tak lumahne aku ora kuat. Kurang gawean ora mobil dilumahke ora. Ya nang, omben ana. Ayo. Omben ana. Yo. Nah. Manuk iku Ya. tenan ata omben Aku. omben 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 ana. Putri. Kakung. Or. Putri. Lok tenan iki kutut manggung bareng mbacetne lakon terus tancap kayon mudhun langsung disuguh bakso. Wah. Emat ya. Dasare gratis tur anget. Ana saose, ana kecape, ngombene es teh. Warung ya rumah samu. Kok ngarani. Ah iya, mau wis disugata karo Pak Widodo kaya ngono. Makendung-kendung kaya ngono. Ah iya, matur nuwun. Kembali ke fokus semula Bu Kesi, ayo Bu. Sing dikersake iki sampean kok ya. Ya Bu. Mula Mbah Sukron lek ngarani Bu Kesi iki bledek Tulungagung. Ambak suarane lagi kesel parandene sih bianter kaya ngono. Ah iya, ya wis kuwi kanugrahan saka Gusti kuwi. Ya, Munggah Bu.
dasare gamelane ya laras, sound sisteme ya kepenak. Nggih, dibantu saking Ken Dedes. Pokoke yen ning Karanganyar iki wis to, aja kuwatir, angger sound system racake mesti bergas kabeh. Ah iya, matur nuwun. Ya, heeh. Sik kuat, Bu. Halo. Halo, Sik kuat. aku pun halo. Ah, takoni sik kuat. Insyaallah. Ayo, ayo dikuat-kuatke, ayo. Iya no. Ayo. Wit kelapa mengko marara wis tuwa kaya apa sabar marimu matur sembah nuwun. Malah didol ora. Yo bertiga yo. Berempat sing kok bertiga. Yo tanjake sing nom-nom iki lho. Dengan bumiak. Yo. Yo minyak. Yo. Nah, ngono. Nggih. Yo. Diaturake podang kuning kunjuk dumateng sedaya para sutresna budaya ing tasih kepareng wungon wonten dalemipun Pak Widodo lan ugi kepareng monitor wonten ing streaming. Ayo. Langsung kemawon Mas Nova. Ayo. Podang kuning tetes.
kasih Mbak Tuti, Mbak Winong, Mbak Diajeng, Mbak Umi. Wah. Mbak Diajeng karo Mbak Tuti wiwit awan mau isih bergas terus. Ha iya. Pak Dalang. Nggih, dalem. Niki Mbak Tuti ngersakne lagu Loro Ati Loro. Loro Ati 2 Pak Dalang. Lah mau jare Pak Dodo ngersake apa mau? Nah, Pak Sugino wau ngersakaken sesideman. Oh iya. Tunjuk dumateng Pak Widodo sekeluarga. Oh iya. Iki medley niku wau. Apa? Ora dipundhut kok. Iki wae engko Mbak Tuti sing nembang. Lho, ngono. Masa Mbak Tuti bangsa ngene iki ya apik. Ayo. Bergas kok. Ning bawanipun langkung rumiyin gandeng menika pamundhute ingkang kagungan kersa ya tetep dikumpliti Mas Gareng. Oh iya. Bawanipun kadang-kadang wiraswara. Piyayi 3 kur urano. Gentenan. Wiwit saka sing cilik saya gedhe. Nah, iya. Coba saking kiwa piyambak Mas Jabang Tetuko. Ayo. Mas Ulomo Jabang Tetuko. Ayo Masul, ayo. Mangga, Mang Purwakani. Nggih. Wiwitane Kok iso kompak men to, Pak? Wiwitane apa mau? Wah, iya. Wiwitane ngambung sinden. Lah iya. Kyai sepuh ning budaya sing marake awet urip model ngono kuwi kok. Ayo. Mangga, Mas. anderek sang pekeh priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Kedeh. Ayo. Meneng ora. Ono lagi serius kok malah. Kedeh Batine wah dalange bajiret ngono. Ora kok ya nggih. Nglerek monggo Mas Joko Sembung. Wah iya. Ayo calon nganten iki. Ayo ah jan. Selek bandem-bandeman iki dhek milih boto. Ya ora ya ngawur ae ora. Monggo Mas Joko Listiono nika. Yen mau Mas Prasetyo Sulomo. Nggih. Ya Mas. Bendoro terus kayung yon selendang kuning kang saking wukir Bareng arep rabi cengkok ernorno ayo. Ya persiapan gitu ayo. Sugih cengkok ngene nyenengke. Ayo. Lah aku ora iso nyengkok mbuh aku. Ayo. Ngakoni. Ayo. Ayo mesti keblasuk-blasuk. Ayo. Terus Mas Joko milih Mas Joko. Ayo. swara kurang pramana ning wasis Op, matur nuwun. Iki nggen nada gedhe golekke sing swara arum. Lho ya apa? Pak
Cah ya. Dalem yen pangapunten nggih, tak nderek nyuwanten nggih. Wah, nggih monggo. Monggo Bu. Nuwun sewu tapi sak asratipun. Hah? Pripun? Kagem sederek-derek setri ingkang wonten pawon. Wah, nggih menika penting niku penting. Nggih. Atur ibu-ibu sing masak wah, tanpa ana ibu-ibu sing dalem masak. kengken majeng nyanyi ngendikane sederek-derek kula sepuh wau. Monggo. Nggih. Yen pangapunten nggih. Siap, Bu. Lajeng menika Mas. Nggih. Nano angung rum. Dalem mboten saged niku bawanipun. Oh, kajenge ditutuk riyen nggih. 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 Siap, nggih. Jan. Anggung rum marang bendara Kyah Listya pijer ngincangake ali Senane gawe kaget. Ayo wis ngono kuwi ciri khase ya. Ayo, saiki bertiga. Ayo. Halo. Ayo. Ayo, arep jumeneng monggo. Kari sithik jumeneng ora. Ayo. terus sesi Enggak, Bu. Jenengan. Enggak mriki. Enggak. Loh. Goyang, Bu, goyang. Ngertos ngoten wit limbukan wau pun kula kenembang, Bu. Wah, elok. Urip ana udah
Yo sinden 5. Tepuk tangan untuk Mas Bu E. Gareng. Nggih, Top. matur nuwun wedalipun. Nggih, sami-sami. Ah, dan